Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita lanjutkan ngaji pada pagi hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadat ta'ifatum min ahlil kitabi law yudillunakum wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'urun. Wa nuzila lan diturunake apa ayat lamma da'an nalikane padha ajak-ajak sapa al yahudu wong-wong Yahudi Mu'adzan ing Mu'adz wa Khudzaifatan lan Khudzaifah wa Ammaron lan Ammar bin Yasir ila dinihi maring agamane Yahudi. Dawe Allah wadat ta'ifatun wadat seneng sapa ta'ifatun golongan min ahlil kitab sangking ahli kitab lau yudilluna lamun padha iso nyasarake sapa ahli kitab kum ing sira kabeh wa ma yudilluna lan ora bakal bisa nyasarake sapa ahli kitab illa anfusakum kejaba ing awak dhewe ahli kitab li anna isma idlalihim krana temen sedune dosane nyasarne ahli kitab alaihim iku alaihim bali ing atase ahli kitab dhewe wal mukminu lan utawi wong-wong mukmin iku la yutiuna ora bakal taat sapa mukminun fi hum ing Yahudi fi dalam masalah agama wa ma yashuruna lan tetapi ora padha weruh sapa ahli kitab bidzalika lan mengkono-mengkono wa ma yudilluna illa anfusahum ya alal kitab ahli kitab lima krono apa takfuruna padha ngufuri sira kabeh bi ayatillah iklan biro-biro ayate Allah ay al-Qur'an tegese al-Qur'an al-mustamili kang mengko ala nati Muhammadin ngatasi sifat-sifate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa antum lan ahlu sira kabeh iku tasyaduna padha nekseni ki sira kabeh ay ta'lamuna tegese padha weruh sira kabeh ana dengan men sedune sifat-sifat Nabi Muhammad iku al-haqqu kang bener ya alal kitab al-kitab lima krono talbisuna padha nyampur sira kabeh aitu kholituna te sepodo nyambur sira kabeh al haqqo ing perkara kang hak bil batil lan perkara kang batil bitahrif lan ngowai wa tazwiri lan ngengokake wa taktumuna lan padha nyimpen sira kabeh al haqqo ing perkara kang hak enak tin nabi te sifat-sifat nabi wa antum lan ing halal sira kabeh iku ta'lamuna padha ngerti sira kabeh annahu temen sedune naktin nabi iku al-haqqu perkara kang hak wa qalat lan ngucap sapa ta'ifatun golongan min ahlil kitab sangking ahli kitab ay al-yahudi tegese wong Yahudi libadi maring sebagian Yahudi ngucap aminu padha iman sira kabeh billadzi kelawan kang unzila kang diturunake apa ladzi ala ladina ngatasi wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina ay al-Qur'an atase al-Qur'an imano wajan nari dalam kawitane rino ay awali tegese kawitane rino wakfuru lan padha ngafirono sira kabeh bi kelawan kitab bi kelawan al-Qur'an akhirau dalam akhire rino la'allahum supaya wong-wong mukmin iku yarjiuna padha bali kafir meneh andine saya agamane mukmin id yaquluna nalikane padha ngucap sapa Yahudi maroja ora bakal bali sapa haula mengkono-mengkono mukminun anu saking agamane ba'da dukhuli mendalam sause manjinge mukminin fi dalam agama wahum lan ing halih utawi mukminun iku ulu ilmin anduin ilmu
Wahum ing hale utawi Yahudi iku ulu ilmen duwe ilmu illa li ilmihim kajaba kadhe ilmune ahli kitab iku putlanuhu batale ilmu wa qululan padha ngucap saka ahli kitab innahum temen aidan halimalih wala tu'minu lan aja padha iman sira kabeh itu sabdi udose aja padha bener ke sira kabeh illa liman kajaba wong alamu tawelam iku zaidatun tambahan illa liman kajaba wong tapi akan manut sapa man wafa tegese nyocoki sapa man dinakum ing agama ira kabeh qala monggo dawuh sapa Allah taala qul dawuh sira lahum maring Yahudi ya Muhammad Muhammad innal huda temen setune pituduh iku hudallahi pituduhe Allah alladzi kang wa kang ta alladzi iku al-islamu agama Islam wa malan de barang ada kang saliyane Islam iku dolalun kesasar sesat wal jumlah tu jumlah innal huda hudallah iku i'tiradun jumlah mu'taridah an bi ayyuta tegese kelawan yen to diwehi sapa ahadun wong suci mislama ing padane barang uti tum kang wis diwehi sira kabeh minal kitabi nyata sang kitab wal hikmah lan hikmah wal fadl lan biro-biro keutamaan wa an lan lafat ayyuta iku maf'ulu tu'minu maf'ul lafat tu'minu wala tu'minu ayu ta ing yen toh diwehi sapa hadun wal mustasna uta mustasna wal mustasna minhu lan utawi mustasna minhune iku ahadun lafat ahadun kutima kan didhisikake ale ing atase mustasna minhu apa al mustasna al makna utawi kang dikarepake utawi maknane iku la takirru aja padha ikrar sira kabeh bi anna ahadan lan temen setune wong suci ku yuk tadiwai sapa ahad dalika mengkono-mengkono kitab illa liman kajaba kadhe wong ittafa kang manut sapa man dinakum ing agama ira kabeh au bi ayyu haju utawa kelan yen toh padha maduni sapa mukminun kum ing sira kabeh el mukminun ate sapa wong iman ayal liput sing ngalahake sapa wong-wong mukmin kum ing sira kabeh indarabikum ing dalem sandinge pangeran ira kabeh yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat li annakum qurana temen setune sira kabeh iku as-sahhu luwih bener apane dinan agamane wa fi qira'atin dalam siji qira'ah iku aan yukta bi hamzati tawbihi lan hamzah kang melehake aitai ahadin apa toh diweine wong suci mislahu ing padane kitab iku takliruna padha ikrar sira kabeh bi kelawan ahad wala monggo dawuh sapa Allah taala qul dawuh sira Muhammad innal fadla temen setune kanugrahan iku biadillah ing dalem kekuasaane Allah yukti paring sapa Allah ing fadla kanugrahan man ing wong ya syau kang ngersakake sapa Allah ing man famin aina monggo saking endi iku lakum kadhe sira kabeh annahu temen setune kelakuan iku layukta ora diwehi sapa ahadun wong suci mislama ing badan barang uti tum kang diwehi sira kabeh wallahu ing alai Gusti Allah wasi'un dat kang jembar kasirul fadli tegese kang akeh keutamaane kang akeh kanugrahane alimun tur dat kang ngudanani biman klan wong huwa kang utaiman iku ahli entuk kanugrahan yahtasu ngususake sapa Allah bi rahmati lan rahmati Allah man ing wong yasha kang ngersakake sapa Allah ing man
wallahu lan halidai Gusti Allah kudul fadli kang anduweni kanugrahan al azimi kang agung. Dawe Allah, ayat ini turun ketika orang-orang Yahudi itu mengajak Mu'ad, Hudzaifah, Ammar bin Yasir supaya kembali murtad, kembali memeluk agama Yahudi. Maka golongan Yahudi itu mereka senang sekali apabila bisa menyesatkan orang yang sudah beriman. Tapi ingatlah bahwa mereka tidak akan bisa menyesatkan kecuali kepada dirinya sendiri. Karena dosanya menyesatkan itu otomatis kembali kepada dirinya sendiri yang menyesatkan orang itu. Sedangkan orang-orang yang beriman tidak mungkin akan patuh kepada orang-orang Yahudi itu. Tetapi mereka tidak mengerti tentang bahwa kesesatan itu akan kembali kepada dirinya sendiri. Wahai ahli kitab, kenapa kamu mengkufuri ayat-ayat Allah, tidak mau beriman dengan Al-Quran? Padahal kamu sudah tahu tentang sifat-sifat Nabi Muhammad yang diterangkan dalam kitabmu. Dan kamu semua menyaksikan, mengerti bahwa sifat-sifat Nabi itu adalah yang hak. Wahai ahli kitab, kenapa kamu suka mencampur aduk antara yang hak dan yang batil dengan merubah kitab, juga menghilangkan sifat-sifat Nabi, dan kamu tidak menjelaskan, kamu menyimpannya yang hak itu, sifat-sifat Nabi tidak kamu ajarkan kepada umatmu, sedangkan kamu semua mengetahui bahwa itu adalah hak. Kenapa tidak diajarkan kepada umatmu tentang sifat-sifat Nabi itu yang ada di dalam kitab Taurat? Dan sebagian orang Yahudi atau ahli kitab itu mereka berkata kepada sebagian yang lain, kamu boleh beriman, berimanlah kamu dengan Al-Quran, yaitu yang diturunkan kepada orang-orang yang beriman, tapi hanya pagi hari, yaitu ketika mulai siang kamu beriman, tapi ketika sore kamu kafir lagi. Ketika mulai sore kamu kafir lagi. Oh, ternyata masuk agama Islam tidak enak, terus kamu kafir lagi. Supaya orang-orang yang beriman itu nanti akan kembali kepada agama kita. Kembali menjadi kafir lagi. Hal itu ketika orang-orang Yahudi itu mereka sebenarnya tahu bahwa orang-orang yang sudah beriman ketika sudah masuk Islam tidak mungkin akan kembali. Nah, caranya untuk menyesatkan mereka adalah diantaranya seperti itu, pura-pura iman kemudian nanti kafir lagi, supaya orang beriman itu bisa kembali kepada agama kita. Itu kata orang-orang Yahudi. Mereka sebenarnya punya ilmu, tapi batal otomatis ilmunya. Kemudian mereka orang-orang Yahudi Nasrani itu juga berkata kepada sebagian Yahudi yang lain, kamu jangan beriman, jangan membenarkan orang yang kecuali hanya kepada orang yang mengikuti agamamu. Itu boleh dibenarkan. Kalau tidak mengikuti agama, jangan dibenarkan. Jangan kamu beriman kepada Muhammad, kepada umatnya, jangan ikut-ikutan beriman. Maka Allah berfirman, katakanlah Muhammad, innal huda hudallah, bahwa sesungguhnya hidayah adalah hidayah Allah, yaitu agama Islam. Selain Islam otomatis sesat. Jumlah inna hudallah adalah jumlah mu'taridah. Kemudian an-nya itu bi ayyuk ta'hatun, ini adalah maf'ulnya lafaz la tu'minu. Apabila seseorang diberi kitab seperti kitabmu, diberi hikmah, diberi keutamaan, lafaz ayyuk ta'hatun itu an yu'ta itu adalah maf'ulnya lafaz wala tu'minu. Kemudian mustasna itu
lafadz ahadun didahulukan dari mustasna. Maksud daripada ayat tersebut adalah kamu jangan ikror, jangan mengakui dengan seseorang yang diberi kitab kecuali kepada orang yang mengikuti agamamu. Itu ucapan orang-orang Yahudi. Atau kamu nanti akan didebat atau dikalahkan oleh orang-orang yang beriman di sisi Tuhannya pada hari kiamat. Karena sesungguhnya agama yang benar itu ya yang asli hanya Islam. Dan itu kamu semua mengetahui. Kemudian lafadz an ayyuta itu di dalam satu qiraah itu ayyuta dengan ditambah hamzah taubih, hamzah untuk taubih atau apa itu taubih itu melehki. Apakah kamu apabila ada seseorang itu diberi kitab terus kamu mau ikror, mau iman kepadanya? Maka Allah menjawabnya, qul innal fadla biyadillah. Qul, katakanlah Muhammad, bahwa sesungguhnya anugerah itu ada dalam kekuasaan Allah dan Allah akan memberinya kepada orang yang dikehendaki. Maka bagaimana mungkin kamu tidak mau mengakui tentang orang yang diberi kitab, atau kamu tidak mengakui kalau ada seseorang yang diberi kitab? Sama seperti kitab yang diberikan kepadamu, yaitu Nabi Muhammad itu memang diberi kitab Al-Quran, sama seperti kamu diberi kitab Taurat. Dan itu adalah kehendak Allah. Sesungguhnya Allah itu maha luas anugerahnya, artinya banyak sekali keanugerahan Allah. Anugerah Allah itu banyak sekali, dan Allah maha mengetahui tentang siapa saja yang pasti akan diberi hidayah atau diberi kitab. Dan Allah mengkhususkan rahmatnya hanya kepada orang yang dikehendaki. Dan sesungguhnya Allah yang maha, yang mempunyai keutamaan yang sangat agung. Jadi orang Yahudi itu ketika Nabi Muhammad diberi kitab, mereka tidak mau percaya kepada kitabnya Nabi Muhammad. Mereka hanya percaya kepada kitab mereka, yakni Taurat. Tapi kitab Taurat pun sudah dirubah, sudah nggak asli lagi, karena mereka tidak percaya tentang sifat-sifat Nabi yang ditulis di dalam kitab Taurat. Maka mereka selalu berusaha untuk menyesatkan umatnya Nabi Muhammad SAW yang sudah beriman. Tapi mereka tetap tidak akan berhasil, karena sesungguhnya hidayah adalah hidayah Allah. Siapa yang diberi hidayah oleh Allah pasti beriman. Siapa yang tidak mendapat hidayah dari Allah, ya tidak mungkin beriman. Itulah Allah selalu memilih orang yang diberi anugerah, itu hanya orang yang dikehendaki oleh Allah. Dan sesungguhnya Allah lah yang mempunyai anugerah yang sangat agung. Wa min ahlil kitab man ya'tamanhu bi qintarin yu'addihi ilaik. Wa minhum man ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilaika illa ma dumta alaihi qa'ima. Dzalika bi annahum qulu laisa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna 'ala Allahil kadhiba wa hum ya'lamun. Wa min ahlil kitab lan iku setengah saking ahli kitab man utai ana wong intakman lamun percaya sirahu ing man dikintorin lan bondo bimalen tegese bondo kasirin kang akeh yu'addi tetep nekaake sapa manhi ing kintor
ilaika maring sira Muhammad ali amanati krana amanate man. Contone ke Abdullah bin Salam kaya Abdullah bin Salam. Auda akang nitepake ing Abdullah bin Salam sapa rajulun mung lanang. Alfan ing 1000 wa mi'atai uqiyatin lan 200 uqiyah. Abane dhahaban masih fa'adda mongko nekaake sapa Abdullah bin Salam ha ing 1200 uqiyah ilaihi maring rajul. Wa minhum lan setengah sange ahli kitab man utai wong intak man lamun percaya sirahu ing man didinarin lan sak dinar we layu adi mongko ora nekahke sapa man hi ing dinar ilaika maring sira Muhammad li khiyanati krana khiyanate man ilama kajaba barang dunta kang langgeng sira ali ngatasé ma o iman halit cecek ay la tu fariqu tegese ora misai sirahu ing man famata farokta mongko la kapan-kapan misai sirahu ing man angkara mongko ngingkari sapa man ing man. Contone ka bin Ashraf, contone kaya Ka'ab bin Ashraf istauda akang nitepake ing Ka'ab bin Ashraf sapa Quraisyun wong Quraisy bangsa Quraisy dinaron ing sak dinar fajahada mongko lacut sapa Ka'ab bin Ashraf ing sak dinar nipu sapa Ka'ab bin Ashraf ing sak dinar dalika uta mongkon-mongkon etarkal ada itu ninggal nekake iku bi annahum kelawan temen sedune ahli kitab iku qalu padha ngucap sapa ahli kitab bisa babi qaulihim tegese kelawan sebab ucapan ahli kitab laisa alina fil ummiyina sabil laisa ra'ana iku alina ngatas kita fil ummiyina ing dalem wong-wong bodho al arabi tegese wong Arab apa sabilun ora ana apa sabilun dosa ismun tegese dosa li istihlalihim krana amri halale ahli kitab zalama kang zalim sapa ahli kitab man ing wong khalafa kang ganti sapa man dinam ing agamane ahli kitab wa nasabulan padha bangsa ake sapa ahli kitab ing man ilahi maring ummi ilahi maring Allah ta'ala malur Allah qala monggo dawuh sapa Allah taala wa yaquluna lan padha ngucap sapa ahli kitab Allah ing atase Allah al-kaziba ing guruh fi nisbati dalika ing dalam nisbati mengkono-mengkono ahli kitab ilai maring Allah wa hum lan halata ahli kitab iku ya'lamuna padha weruh sapa ahli kitab annam daman sedune ahli kitab iku kazibuna padha goroh kabeh bala yo ahli ing atase ahli kitab bisa bilin ing dalam dosa bala yo alai mengatas ahli kitab sabili man ing dalam dalane wong aufa kang nuhoni sapa man bi adilan janjine man alladzi kang ahada kang janji sapa man alai ngatas Allah au bi ahdihi utawa kelawan janjine Allah ilai maring man min adail amanati nyatane saking nekani amanat wa ghailan liyane amanat watang lan wedi sapa man Allah ing Gusti Allah bitarkil ma'asi lan tinggal maksiat wa amalut taati lan nglakoni pira-pira taat fa innallaha mongko temen sedene Allah iku yuhibbu temen sapa Allah al-muttaqina ing wong kang padha takwa kabeh fi kutata ing dalam ayat wat zahiri utawi nyalahke
Zahir maudi al-mudmari ing panggonane kang disimpen. Ayyuhibbu tegese demen cinta sapa Allahum ing muttaqin bimakna yusibu tegese lan makna arep ganjar sapa Allahum ing muttaqin. Wa nusila lan diturunake apa ayat fil Yahudi ing dalem wong Yahudi lama badalu nalikane padha ganti sapa Yahudi naktan nabi ing sifate kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ahdil lan janjine Allah ilai maring ahli kitab fit Taurat ing dalam kitab Taurat. Faya wa fiman lan ing dalem wong halafa kang sumpah sapa man kadiban halekoro fi dakwa ing dalem dakwan au fi bai silatin utawa ing dalem dal tinuku bondo. Innal ladina tamin sedune wong akeh yashtaruna kang padha ganti ayastabi tiluna tegese padha ambrih ganti sapa ladina bi atillah lan janjine Allah ilahi maring ladina afil iman itu ing dalam iman bin nabi kelan nabi wa ta'ala amanat lan nakane amanat wa aimanim lan sumbae ladina halafim de sumbae ladina bi kelan Allah ta'ala murul Allah kazibina halapotu koroh kabeh ganti samanan rego kolilan kang sithik minat dunyanya dan saking dunyo. Ula ika te mengkono ladina iku la kholaqo ora ana bagian iku maksud. Nasiba tegese bagian lahum kadue ladina fil akhirat yang dalam akhirat wala yukallimu lan ora bakal ngomongi hum ing ladina sapa Allah Gusti Allah wadaban krana marah krana bendu alai mengatasi ladina wala yang surulan ora bakal mersani sapa Allah ilahi maring ladina yarhamu tegese ora bakal melasi sapa Allahum ing ladina yaumil qiyamah ing dalam dina kiamat wala yuzakki lan ora bakal membersihake sapa Allahim ing ladina ayu tahhiru tegese membersihake sapa Allahum ing ladina walahum lan kutadakatu ladina yashtaruna adabun sekso alimun kang larake emu limun tegese sekso sing larake. Dawe Allah orang-orang ahli kitab apabila diberi kepercayaan dengan harta yang banyak maka mereka ada yang tetap menyampaikan kepada Muhammad. Artinya mereka menyampaikan amanat itu. Contohnya orang seperti itu adalah Abdullah bin Salam. Ketika seorang laki-laki menitipkan emas 1.200 uqiyah. Emas 1.200 uqiyah dititipkan kepada Abdullah bin Salam, maka beliau tetap menyampaikan kepada laki-laki tersebut, dikembalikan kepada laki-laki tersebut karena laki-laki tersebut menitipkan. Tetapi sebagian besar dari ahli kitab itu ada orang yang diberi kepercayaan hanya 1 dinar saja. Itu mereka tidak akan menyampaikan kepadamu karena mereka berkhianat, kecuali apabila engkau Muhammad tetap bersama mereka, tidak pergi dari mereka. Maka ketika engkau pergi dari mereka, maka mereka langsung ingkar. Orang-orang seperti itu contohnya adalah Ka'ab bin Ashraf. Ketika orang Quraisy menitipkan 1 dinar, maka Ka'ab bin Ashraf tidak mengembalikannya. Dengan mereka berkata,
laisa alaina fil ummiyina sabil. Bagi kita tidak ada dosa kalau zalim kepada orang-orang ummi. Orang-orang ummi yang dimaksud adalah orang-orang Arab. Jadi Yahudi kepada orang-orang Arab itu menganggapnya orang ummi. Dan apabila mereka menzolimi orang-orang ummi itu, mereka merasa tidak berdosa. Enggak ada dosa sama sekali. Artinya bagi mereka, menurut mereka, zalim kepada orang-orang Arab itu tidak berdosa karena mereka menganggap dirinya sebagai anak Tuhan. Maka Allah menjawab, wa yaquluna 'alal kadziba hum ya'lamun. Jadi mereka menganggap, berkata bahwa mereka tidak berbohong kepada Allah. Apabila mereka berbohong, itu mereka tidak berdosa. Itu menurut ucapan mereka. Padahal mereka tahu semuanya adalah bohong. Dan itu adalah dosa. Iya, kecuali orang-orang yang menepati janji. Itu orang-orang yang berjanji selalu ditepati, apalagi janji kepada Allah, terutama menyampaikan amanat. Itu adalah janji kepada Allah. Juga yang lain. Dan mereka orang-orang yang takut kepada Allah, artinya meninggalkan maksiat juga melakukan amal taat. Maka orang-orang tersebut adalah sesungguhnya Allah mencintai mereka. Mereka lah orang-orang yang dianggap muttaqin, orang yang takut kepada Allah. Ayat ini adalah wa'du zahir maudi al-mudmar. Artinya Allah cinta kepada mereka. Cinta kepada mereka maksudnya adalah akan membalasnya di hari kelak atas apa yang mereka lakukan, yaitu amal-amal taat juga meninggalkan maksiat. Kemudian ayat berikut diturunkan kepada orang-orang Yahudi yang mengganti sifat-sifat Nabi yang ada di kitab Taurat. Mereka ganti juga janji-janji mereka kepada Allah. Janjinya adalah bohong. Artinya ketika mereka orang-orang ahli kitab atau Yahudi itu tentang dakwaan atau tentang tuduhan atau bahkan untuk jual beli, mayoritas mereka adalah orang yang berkhianat, tidak benar, selalu bohong. Itulah kebiasaan Yahudi. Allah berfirman, orang-orang yang mengganti janji Allah, artinya kan mereka itu sebenarnya sudah berjanji akan beriman kepada Nabi yang akan turun di akhir zaman. Itu dari awal kitab Taurat turun, itu mereka sudah berjanji ketika Nabi akhir zaman datang mereka akan beriman. Itu adalah janji mereka. Tapi mereka ganti janji juga sumpahnya kepada Allah, diganti hanya dengan harga yang sedikit, yaitu kehidupan dunia. Maka orang-orang itu tidak akan mendapatkan bagian apa-apa di akhirat. Bahkan Allah tidak akan sudi untuk berkata kepada mereka. Bahkan Allah melihat mereka saja tidak mau. Artinya Allah tidak akan memberi rahmat kepada mereka di hari kiamat kelak. Dan Allah tidak akan membersihkan dosa-dosa mereka. Dan bagi mereka adalah siksa yang sangat menyakitkan. Itulah orang-orang yang mengganti janjinya kepada Allah, diganti dengan harga yang sedikit. Itulah orang-orang Yahudi. Mereka sudah berjanji ketika membaca kitab Taurat tentang sifat-sifat Nabi Muhammad. Tapi begitu Nabi Muhammad diutus oleh Allah
di antara mereka tidak mau beriman. Itulah orang yang mengganti janjinya dengan harta yang sedikit, dengan harga yang sedikit. Orang-orang itu adalah diancam oleh Allah dengan siksaan yang sangat pedih. Wa inna minhum lafariqan yalghuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu minal kitabi wa ma huwa minal kitabi wa yaquluna huwa min 'indillahi wa ma huwa min 'indillah wa yaquluna 'ala Allahi al-kadziba wa hum ya'lamun. Wa inna ilaihim lan temen setune, wa inna minhum lan temen setune iku sedang saking ahli kitab. Ahli kitab itu ahli kitab la fariqon yakti golongan atau ifatan dari golongan. Contohnya Ka'ab nil Ashraf kaya golongane Ka'ab bin Ashraf. Yatluna hale padha maca sapa Yahudi alsinatahum ing lesane Yahudi bil kitab lan kitab. Ayatifuna tegese padha alus, padha ngalusake ha ing lesan dikiraati kelawan maca kitab anil munzali sangking kang diturunake ilama maring barang harrafu kang padha ngowahi sapa ahli kitab hu ing kitab min na'ti nabi nyatan sangking sifat-sifat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahwilan sepadane sifat Nabi litah sabu dalpun supaya padha milang-milang sira kabeh ing kitab ai al muharrifu tegese kitab kang wis diowahi milang-milang menal kitab sangking kitab alladzi kang anzala kang nurunake ing kitab sapa Allah Gusti Allah. Wa ma huwa lan ora ana utawi al muharrif ora ana iku menal kitab sangking kitab. Wa yang uluna lan padha ngucap sapa Yahudi alul kitab huwa utawi al muharrif iku min indillahi sangking ngarsane Gusti Allah. Wa ma huwa lan ora ana utawi al muharrif ora ana iku min indillahi sangking ngarsane Allah. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa al kitab Allah ing atase Allah al kadziba ing goro wa hum lan ing hale utawi ahli kitab iku ya alamuna padha ngerti sapa ahli kitab annahum temen setuna ahli kitab iku kadzibuna padha koroh kabeh. Wa nisilalan diturunake apa ayat lamma qala nalikane ngucap sapa an-nasara wong Nasrani an-nasara najrona ing sapa an-nasara najrona wong Nasronine tanah Najran ngucap anak Isa temen sedune Nabi Isa iku amaro perintahum ing wong Nasrani ayat takhidu ento padha ngalap sapa Nasron Najran ing Nabi Isa robban ing dadi pangeran. Walam matalaba lan nalikane nyupre sapa badul muslimina walam matalaba lan nalikane nyupre sapa Nasron Najran badul muslimina ing sebagian wong Islam as-sujuda ing sujud lahu maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam makana ora ono ayam bagi tegese ora prayoga libasyarin kadhe menungso apa ayo tiya ing toh diwehi ing toh ngowahi hu ing basyar sapa Allah Gusti Allah alkitab ing kitab wal hukm lan hukum ay al fahma tegese paham li syariati maring syariat wa nubuwat lan kenabian summa yaqulu mongko nuli ngucap sapa basyar lin nasi maring menungso kunu ana sira kabeh ana iku ibadan nyembah limaring ingsun min dunilai saking saliyane Gusti Allah walakin yaqulu
tetapi ne ngucap sapa Bashar kunu ana sira kabeh ana iku robbaniyina padha narbiyah padha ngopeni ai ulama andhese dadi ulama amilina kang padha ngamalake ilmune mansubina hale dibangsake ilar robi maring rob bimakna tarbiyah biziadati alifin kelawan ditambah alif wanuni lan nun robbaniyina tafkhiman krono ngagungake bima kelan barang kuntum kang ana sira kabeh ana kutu alimuna padha mulang sira kabeh bitakhfifi kelawan diwaca takhfif tu alimuna wa tasydid lan tasydid tu alimuna mulang alkitab ing kitab wa bima lan kelan barang kuntum kang ana sira kabeh ana iku tadrusuna padha ndres sira kabeh ai bisa babi dalika tegese kelan sebab mengkono-mengkono tadrusuna faidatu faedah tadrusuna atau tu'allimuna iku antu amilu yang padha bisa ngamalake sira kabeh wala ya'muru utawa wala ya'muru ora perintah sapa Allah kum sira kabeh birraf iklan diwaca rafa ya'muru iku istinafan jumlah kawitan jumlah istinaf ay Allah tegese fa'ile Allah wala ya'muru lan ora perintah sapa Allah kum sira kabeh wan nasbilan isa diwaca nasab wala ya'muru atfan krana ataf ala yaqulu ing atase lafat yaqulu summa yaqulu summa yaqula ai al-basyaru tegese fa'ile basyar ora perintah sapa basyar kum ing sira kabeh antat takhidu ento ngalap sira kabeh al malaikat ing malaikat wan nabiyina lan para nabi ngalap arbaban ing didadekke pangeran kama kautin barang ittakhadhat kang alam sapa as-sabiatu wong-wong sabiah ngalap al malaikata ing malaikat didadekke pangeran wal yahudu lan wong Yahudi ngalap Uzairan ing Nabi Uzair didadekke pangeran wa nasara lan wong Nasrani ngalap Isa Nabi Isa didadekke pangeran ayak muru apa toh perintah kum ing sira kabeh ayak muru apa toh perintah sapa Allah kum ing sira kabeh bil kufri kelan kafir ba'da'id antum ing dalam sawise utai sira kabeh iku muslimuna padha Islam sira kabeh padha tunduk sira kabeh la yang bagi mongko ora prayoga apa kufur la maring Allah lah yang bagi desa ora prayoga lau kadue basyar hada iki perintah kufur dawe Allah wa inna minhum la fariqan yalbuna alsinatahum bil kitabi sesungguhnya Allah wa inna minhum sesungguhnya ahli kitab atau sebagian dari ahli kitab itu ada golongan seperti golongan Ka'ab bin Ashraf. Mereka itu membaca kitab Taurat dengan lisan mereka. Dengan membaca kitab mereka bisa halus bacanya, seakan-akan itu adalah yang diturunkan oleh Allah. Tapi mereka merubahnya, sifat-sifat Nabi terutama itu dirubah, diganti, dan yang lain-lain. Banyak sekali kitab Taurat itu yang dirubah, terutama sifat-sifat Nabi menjadi hilang. Supaya apa? Supaya kamu mengira bahwa yang telah dirubah itu adalah kitab, benar-benar kitab Taurat.
yang telah diturunkan oleh Allah. Padahal itu bukan kitab yang diturunkan Allah, karena sudah dirubah semua. Yang tidak sesuai dengan keinginan mereka, terutama sifat-sifat Nabi, dirubahnya. Terutama hukum rajam dihilangkan. Maka kitab itu sudah tidak bisa dikatakan itu kitab Allah. Tapi mereka mengatakan itu adalah dari Allah. Tetapi itu bukan dari Allah. Mereka mengatakan bahwa itu adalah kitab Allah. Itu mereka bohong. Karena sesungguhnya kitab itu sudah dirubah semua. Yang tidak sesuai dengan keinginan mereka, mereka merubahnya. Dan sesungguhnya mereka tahu bahwa kitab itu sudah dirubah. Itu sudah bukan dari Allah lagi. Karena sudah kacau, dirubah-rubah. Dan mereka adalah bohong. Kemudian ayat berikut ini adalah diturunkan ketika orang-orang Nasrani Najran itu mengatakan bahwa Nabi Isa memerintahkan mereka untuk menyembah Nabi Isa. Dan mereka menuntut atau menyuruh sebagian orang Islam untuk sujud kepada Nabi Muhammad. Orang-orang Nasrani mengatakan bahwa Nabi Isa memerintahkan sujud kepada Nabi Isa. Maka mereka juga perintah kepada orang Islam untuk sujud kepada Nabi Muhammad. Maka Allah berfirman, "Ma kana li basharin ayyu'tiyahullahul kitab wal hukma wan nubuwata summa yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah." Tidak ada orang yang sudah diberi kitab oleh Allah, diberi hukum hikmah, diberi pemahaman tentang syariat juga kenabian, kemudian berkata, "Kamu menyembahlah kepadaku. Selain Allah, kamu menyembahlah kepadaku." Akan tetapi orang yang telah diberi kitab, hukum, juga kenabian pasti berkata, "Jadilah kamu itu robbaniyin," yaitu ulama-ulama yang mengamalkan ilmunya. Itu dibangsakan dengan rob, maksudnya bimakna tarbiyah, artinya ngopeni umate, mengamalkan ilmunya, artinya tarbiyahlah umatmu dengan apa yang telah kamu pelajari dari kitab dan yang telah kamu baca dari kitab. Itu pasti orang itu berkata seperti itu. Tidak mungkin sudah diberi kenabian, sudah diberi kitab, kemudian kamu nyembahlah kepadaku selain Allah. Selain nyembah kepada Allah, kamu juga nyembah kepada Allah. Itu sangat tidak mungkin. Jadi ayat ini turun adalah ketika orang-orang Nasrani Najran itu berkata kepada umat Islam seperti itu. Karena Nabi Isa dianggapnya sebagai Tuhan, terus Nabi Muhammad juga dianggapnya sebagai Tuhan. Itu jelas salah. Bahkan wala ya'murakum, Allah tidak memerintah seperti itu. Begitu juga orang yang telah diberi kitab tidak mungkin berkata seperti itu. Artinya tidak memerintahkan mereka untuk mengambil malaikat menjadi Tuhan, mengambil para nabi dijadikan Tuhan. Itu sangat tidak mungkin. Seperti orang-orang Sobi'ah itu menganggap malaikat adalah Tuhannya. Orang-orang Yahudi menganggap Uzair adalah Tuhan. Orang-orang Nasrani menganggap Nabi Isa adalah Tuhan. Apakah mungkin orang yang sudah diberi kitab itu memerintah untuk menjadi kafir lagi setelah mereka beriman, setelah mereka Islam, setelah mereka tunduk kepada aturan-aturan Allah? Itu sangat tidak mungkin. Jadi dua ayat ini turun adalah ketika orang-orang Najran itu menganggap Nabi Isa sebagai Tuhan. Kemudian orang-orang Islam disuruh nyembah Nabi Muhammad juga dijadikan Tuhan.
maka mereka dijawab oleh Allah, tidak mungkin. Orang yang sudah diberi kitab mengajak menjadi kafir itu sangat tidak mungkin. Jadi ayat ini adalah untuk membantah ucapan-ucapan Nasroninya tanah Najrun. Demikian ngaji kita pada pagi ini dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.